Ngeten. Dadi jelase ngaji dalu niki dijelaske teng mriku wau. Allah luwih cedhak katimbang otot gulu iring kiwa tengen iki. Allah luwih cedhak katimbang otot gulu iring kiwa tengen iki. Mbah Kiai niki, Pak Kiai niki lho, Pak Kiai iki karo Allah. Cek cedhak Pak Kiai karo Allah katimbang bae otot gulu iring. Jenengan yo padha. Jenengan karo Allah. Cek cedhak jenengan karo Allah kandhon jenengan karo otot gulu sing nempel teng iringan kiwa tengen kuwi. Mbah Muadi ya padha ngoten. Mbah Muadi karo Allah. Cek cedhak Mbah Muadi karo Allah kandhon Mbah Muadi karo otot gulu sing kletne. Takone nek ngono nang ndi Gusti Allah? Oh. Luwih cerita gulu ni teng pundi? Lah niki jelase diaturke kalau wali mursid karo guru mursid. Allah ki teng rasa rasane urip. Dadian urip krasa Allah. Urip rasa Allah, urip rumangsa Allah, urip ngrasake Allah, aja ngrasake awake menungsa. Awake menungsa iki mboten enten. Sing enten Allah la maujuda ilallah masih Allah ngadam. Dadi sing jenenge Allah kuwi ning rasa. Rasane urip aja rasane gula manis cabe pedes niki sing dawuh wali mursid duadan cekelen Allah nang gone rasa rasane urip duadan dicekel dhewe-dhewe uripe dhewe lah kasare nek cara silkiah urip kempis ora zikir ngobos kropos gembos ngawas dan mula kempas wi zikir diatur oleh sidkiyah mas wiswi lho mergo Quran wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi anfasikum afala tubsirun ala jroning awakmu ala jroning ambegamu apa ora mbok goleki ning kono kuwi ngono lho mula terus di mana Allah siapa Allah carilah Allah, ketemukan Allah. Loh, kalau kamu sudah ketemu Allah, kamu dihilangkan Allah. Jadilah kamu khalifatullah. Ngono kuwi iki Mbah Adam. Dan ki anak Adam. Mbah Adam khalifatullah. Nek kula njantai iso nglenggahi jejer khalifatullah ya dudu anake Mbah Adam kowe iki anake iblis dong ngono nah anak Adam kudu marisi Mbah Adam khalifatullah mula ayo di mana Allah carilah Allah ketemukan Allah nek Allah ketemu kowe iki diilangi karo Allah terus Allah bagi khalifah kowe khalifah Allah lho tentu iki sapa ora lah karek ngajimu piye anak Adam lah iso dadi khalifatullah ya dudu anak Adam putu Adam ramrisi Mbah Adam khalifatullah ya dudu putu Adam putune iblis setan jin priperayangan klebu setan mangan ayo monggo endi jeneng khalifatullah manut pitune wali mursid ndang kake torek kok
apik. Wis wirid toreko, wah masyaallah. Ketungkul atine marang Allah, nek badan ki Allah kabeh. Ilang wujude menungsa sing ana awak sakujur wujude Allah kanggo wasa ngono. Wi Allah Subhanahu wa ta'ala ki kuwi. Nek toreko ora dong. Bener ora toreko has ora dong pisan. Wong toreko urung dong-dong ngene kok. Gemandul wae ya. Kiong-kiong wae awesian. Ngapunten nggih. Allah ampun kiong-kiong gemandul. Ampun kiong-kiong, Allah kiong-kiong piye? Kalau gemandul ngono kesampur banget ngetan melu ngetan melu ngulon ya. Nggih sing jejeg mantep. Jal badan Allah istiqomah ki wali mursyid sing dawuhke ngono kuwi ngono. Walian mursidan ngoten manutun bil maslahah manuta sing apik-apik nderek tingkae lakune wali mursyid. Lah kuwi manuta. Ngoten aja mbantah. Lah ngono piye lho kok piye? Aja rasa piye-piye wae. Rasa piye? Piye? Aja sok muni piye nggih. Lah kalau gak piye bagaimana? Rasa bagaimana? Bagaimana jos pundi? Rasa jos pundi? Hal bener kuwi kaifa hada? Rasa kaifa hada? Allah. Istiqomah dipapanke ditata diatur kalau wali mursyid muni istiqomah muni Allah semua diatur. Ora gur wato muni Allah ora. Enek aturane muni Allah. Lho wonten lho. Nggih, lagi patang unsur Allah ana zate. Endi zate Allah? Allah ana sifate. Endi sifate Allah? Allah ana asmane. Endi asma Allah? Ha 99 asmaul husna kurang akeh. Endi afale Allah? Lah mau. Afale Allah ki akeh ya wonten lho. Lah mlane kula jenengan paham yang zate Allah. Paham sifat 20 jelas dan paham yang asma Allah ke patane wa asma paham yang afale Allah wi kabeh zate Allah wis jinggo gelegere menungso sifat jinggo rupane menungso asmane Allah wis jinggo nami-namine menungso afal wis jinggo penggawene menungso paham apa ora iso ngenggo apa ora iso ngrasake napa ora urusan pribadi nek iso lah ya kula waline Allah kaya ngono kuwi ngono lho. Nggih, nek kecekel zatullah, sifatullah, asma af'alullah, kecekel wujud dullah jamiul badian kuat iki sa. Lho, nderek Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani Sultan Aulia. Saka nderek Abid Al-Bustami Sultan Arifin. Ora trimo siji tok pirang-pirang wujud kuwi wujude Allah kabeh lho ngoten. Terus selama wujuda ilallah masyaallah ngadam. Lah sing ngadam kok wujud ning wujud lah to ketok. Nggih mbon, monggo ajeng. Kama kaya barang asyara kang isyarah saka musannaf ila zalika marang mengkono-mengkono bukti dikoli kelawan jawe musannaf illa masafata
krana ora ana jarak iku maujud hissiyatan kang bangsa ketinggal baina ka ing antarane sira wa baina lan antarane Allah hatta tatwiyaha sehingga nglempit ing masafah apa rihlatuka perjalanan ira ai irtihaluka tegese perjalanan ira di anal masafata krana setune jarak laku al hissiyata kang bangsa ketinggalan iku latakunu ora ana apa masafah illa baina mutamatsilaini angin iku antarane pepadan loro wong loro yasiru kang tumeka apa ahaduma salah sijine mutamatsilain ila sahibi marang kancane ahad walakut atalan ora ana pegot iku maujud bidomil kofi kelawan dumai kof ai ingkit loan tegese pegot wangadawatan lan jarak bainaka ing dalem antarane sira wa bainahu lan antarane Allah hatta tanhuaha hingga mlebur ing masafah apa usratuka usul ira tumeka ira di anal ingkito krana setune pegot wal adawatan jarak iku layakunane ora ana apa ingkito lan adawah illa baina mutadadaini angin engku ing dalem antarane lelawanan loro mutaaddiyaini kang satron karone kaya kaju mongko butuh apa ahadu masalah sijine mutadatain ilal uslati marang tumeka al mawaddati lan demen wa aina anta lan wa aina lan iku ing dalem endi anta kali sira minawi saking Allah hatta tu'adiyahu hingga nempuh sira ing Allah walhasil utawi hasile iku anaka setuhune sira ainda intifa'i syahwati ing dalem nalikane ora anane syahwat iku latah tajura butuh sira ila sairin marang laku di anna saira krana setuhune laku ila wa ta'ala marang Allah ta'ala wa yasair iku qat'u aqabatin nafsi megotake pira-pira dalan rumbile nafsu wanahmu athari dawaiha lan nglebur pira-pira lagete pira-pira perkara kang narik nafsu Wakola bati ahkami topi'at ya lan ngalahake pira-pira hukum watake nafsu wajibillah jalan tegese watake nafsu hatta tatahura hingga bersih apa nafsu minggalika saking mengkono-mengkono dawai patah suluan hasil laha marang nafsu sopo ahliyatul qurbi wong kang duweni sifat ahli peparep minallahi ta'ala saking Allah ta'ala atasilan tumeka sapa nafsu ila sa'adati liqaihi marang kabegjan ketemu Allah walau la mu'anatu hadhil asya'i lan lamun ora ana tawi payahe ikilah pira-pira perkara lam yatahaqqaq mongko ora ketemu apa asairul laku pasuluku tuluk kaifa iku kepriye wal haqu utawi tingkae utawi kaifa iku kepriye iya to kaifa iku kepriye utawi tingkah wal haqu utawi Allah iku aqrabu luweh parek ilaika marang sira min nafsika katimbang awakira fal buktu mongko utawi sifat adoh al hissi kang bangsa ketinggalan wa huwa utawi al-bu'du iku al-masafatu jarak laku allati tatwiha kang lempit ing alati apa rihlatuka perjalanan kira wal bu'du dari sifat adoh al-maknawi kang bangsa maknawi wa hiya utawi bu'dul maknawi iku al-qud'atu pegot allati tamhuha kang lebur ing allati
apa wuslatu katumeka ira muhalani iku muhal karone dihaqi ta'ala dalam hake Allah ta'ala binafyil mithliyati krono ora anane sifat sepadan bil awali ing dalem bukti kang awal wa adami diddiyati lan ora anane sifat nelawanan fitani ing dalem bukti kang kapindho nafsu ka mongko utawi nafsu ira iya ya nafsu iku al hijabu aling-aling al a'zamu kang luwih agung anillahi sangking Allah mujahadatiha lan kelawan merangi nafsu wa qomnihalan ngilangake nafsu wa mautihalan mateni nafsu tasilu tumeka sira ilallahi marang Allah. Ampun. Jadi Allah ki jane cetha wela-wela blak kotang terang-terang ketok melok sing ngaling-alingi Allah kalau enenge ngaku duwe awak duwe nafsu iku aling-aling. Jadi hijabe nafsu ora iso paham Allah sebab nafsu sing ngaling-alingi antarane Allah karo jenengan ki dudu nafsu asli. Lah terus dibeni nafsu. Mula nafsu dadi hijab sing paling gedhe. Hijab ngaling-alingi Allah sing paling gedhe kuwi kordane hawa nafsu. Lah sing apik nafsu ki dipeper dilemahke aja nganti nafsu ki berantakan. Nek nafsune berantakan genah adoh karo Allah gara-gara nafsu. Lojo nafsu nggih. Kabeh krana Gusti aja nuruti nafsu. Kabeh nuruti Allah. Aja kordane nafsu ning kordane Gusti. Aja karepe nafsu ning karepe Gusti Allah. Nafsu kudu diilangi. Nggih dipeper, dikendhaleni. Mergo nafsu dadi aling-aling Gusti sing paling kandel, paling gedhe, paling angel ilang-ilangane. Lah mula kudu iso ngilangi nafsu. Nggih, saged mboten ngilangi nafsu. Saged, aja nesunan ngoten lho. Aja nesunan sapa ora? Aja nesunan. Mergo wong nesunan senengane. Prengut-prengut, jabrut. Terus besengut, glondang, kabruk, sengol, ngono. Nafsu kabeh ngono lho. Mula dadi aling-aling ora iso ketemu Allah sebab keliran nafsu. Nafsune dhewe-dhewe. Lah nafsu papat alwamah, amarah, supiyah, mutmainah. Ngono kuwi. Nafsu amalah, nafsu alwamah. Nafsu alwamah senengane mangan enak, turu sing kepenak. Aja no agru-agru. Mangan enak sing akeh. Aja kelangan. Kuwi nafsu alu amah ngono. Manoke sing enak aja kelangan kuwi nafsu alu amah. Nggih, ndek sapa? Ayo mbuh. Ndek sapa entuk kaya ngono. Kuwi alu amah ngono karepe. Aja kaya ngono kuwi. Nafsu amarah sithik-sithik sengut, prengut. Glodhak. Puncake bruang. Lah kuwi amarah. Supaya penginan, tok pengen kae, ndek tanggane dipingini. Lah kuwi nafsu supaya. Aja ngono kuwi ora kan kuwi ngeling-elingi Allah kuwi. Lah nafsu mukminah seneng ibadah. Ning ibadah golek
Ganjaran kuwi ngeling-elingi Allah kuwi ganjaran. Allah ucul, ganjarane ora kena ngono lho. Nek ngibadah golek ganjaran nafsu mutmainnah saling ibadah. Nek ibadah golek ganjaran. Akhire ganjar ora kecekel Allah ucul. Ayo bubar kabeh to pisan. Lah nafsu papat alu amah subat disingkirake. Aja nafsu ning Allah istiqomah. Lah gelem ora? Kul Allah sumas takim. Mune istiqomah lah dilakoni apa ora? Lah mbuh niki. Wa qalu rabbuna Allah sumastaqamu mune Allah istiqomah. Lah istiqomah mune Allah apa ora? Wis toreko ora istiqomah. Aja mah wong toreko istiqomah kok endi? Lho. Dalane Allah muni istiqomah ki enek dalane, enek aturane, ngono lho. Mula istiqomah Allah niku teng rasa. Mula dilatih nek cara toreko untune geget, lambene mingkem, pucuk ilat dipada cetak dhuwur mripat merem megeng nafas. Kuwi tekan rasa rasane urip. Witore kok ngecake ya angel kok. Ucal tasbih tiba malah. Obyok-obyok keropyok tasbih tiba ngitung 100. Lah kaya ngono kuwi. Wong wiridan tasbih iso tiba aliase ngan sapa wong iki. Lah kuwi. Wong wiridan tasbih tiba ya Allah. Ngono kok mikir Allah ya Allah rasane ilang. Ayo bisa enggak ngapunten. Allah teng rasa rasane urip. Dirasake dhewe. Niki nek cara fikih musyrik. Wong nyekel rasa rasane dhewe kok musyrik piye to ngono. Nggih, pisan gas. Zate Allah wis dienggo gelegere kula jenengan. Sifate Allah wis dienggo rupane kula jenengan. Asmane Allah wis dienggo nami kula jenengan. Afngale Allah wis dienggo penggawene kula jenengan. Pun ta zatullah sifatullah asmaullah apa wis dienggo ya gelegere kula jenengan rupane kula jenengan nami kula jenengan penggawene kula jenengan ketemu zatullah sifatullah asmaullah apa ketemu wujudnya Allah jamiul aja ucul Allah dhahir jamil badan aja ucul Allah batin latifah siji kiwa aja nganti lali. Banyak latifah siji lali kiwa aja maneh ra nyekel latifah elingmu nang ndi jajali. Lho ngoten. Eling Allah teng latifah siji mawon. Nek ora ngerti latifah elingmu nang ndi jajali. Lho ngoten wae eling latifah. Latifah siji aja nganti lali kuwi kepribadian menungso ati sanubari kiwa muni Allah ora pedhot ora lali nek kiwa lali Allah latifah kiwa lali Allah wis dudu menungso nek ora kayu watu ya kebo sapi ra kebo sapi jim setan kathah setan mangan sambel ning banan nggih enten Mas Gofur setan mangan sambel keh kathah. Langgi no, orang banan setan man sambel pirang-pirang. Muga dodo kiwa lali Allah ngono lho. Mula toreka dianjurake latifah siji, latifah loro, latifah telu, latifah papat, latifah 6, latifah 7. Lah apa latifah? Ya toreka ben ngerti latifah ngono lho. Tegese latifah lho ana lho. Bolongane ati kang cilik
kanggo nginceng asmane Gusti Allah. Mergo Allah kuwi asma. Nggih, Allah kuwi asma. Nyembah Allah, nyembah asma. Dadi ndi? Mas Gofur iki jenenge wong. Jenenge Gofur, asmane Gofur. Wong endi? Lha kuwi. Ngono, asmane Allah, zate endi? Lha kuwi. Ngono iki. Jali piye? Lho ngoten lho. Mula ngeten, nganggo suluk. Apa to suluk? Ngambah dalane para wali. Wong nek suluk elek suluk. Apa to suluk? Wi ngambah dalane kewalian. Bendang dadi kasihe Gusti Allah. Lah kasih kabeh kuwi kasihe Gusti Allah, kabeh kasihe Gusti Allah. Nek padha krasa nek kasihe Allah. Padha krasa kan ae. Lho ngoten. Kuping kasih Allah. Ya toh? Irung kasih Allah. Gimana? Sikut kasih Allah. Dengkul kasih Allah. Terus mboten. Kuping gawe dhewe. Irung tau gawe dhewe irung. Kuwi kasih Allah. Lah kuwi kasih kuwi ngono. Kabeh kasih Allah. Jamiul badan kasih uripnya wa kasih Allah. Lah kuwi kasih iki kuwi. Kekasih Allah kabeh kekasihe Gusti. Ning kaceke ora krasa ora rumong saya ora iso ngrasake rumangsane irung-irungku. Irunge dhewe, kuping-kupingku, kuping dhewe. Wes, ilang sepate kasih. Dengkul-dengkulku. Ha iya. Ora tau nggih dengkul-dengkulku. Ah iya ora gathol. Sikut-sikutku, ora tau nggih sikut-sikutku. Niku dosa ora ketara. Lho wonten. Mula kasih jamil badan jrek kuwi kabeh kasihe Allah. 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 Allah esi koma sing mari angel ning kono kuwi. Lah sing paling apik suluk. Niku lho kasebut suluk niku lho. Suluki ngambah dalane kewalian. Tunggale nek cara santri tafakkur. Nek cara Jawa semedi. Nek cara nasional ngenengke cipta, ngenengkan cipta, ngenengke cipta nek nasional semedi ngene. Nek cara toreko su, nek cara Londo medi. Nek cara Inggris konsen, cara Jepang taesi, padha mawon kuwi suluk. Lho wonten. Lah suluk ngambah dalan ketemu Allah, to dadi kasih Allah nyoh kabeh peken jamiul badan. Wujud raga, wujud silian, disili sing duwe wujud duhadan. Wujud raga, wujud silian. Disili karo sing duwe wujud. Sing duwe wujud namung Allah, liyane ora duwe wujud. Lah wujude disilihke kula jenengan. Allah wujud ora jedul sebab wujude disilihke kula jenengan. Krasa apa ora nek wujud silian? Ora tau gawe wujud kuwi silian kabeh. Bakale dijaluk bali karo sing nyili. Wujud nyawa titipan. Bakale nyawa dijaluk bali karo sing nitipi. Lho ngoten lho. Titipan ya jupuk sing nitipi no. Mbuh kono. Lah wujud raga nyawa silian karo titipan aja nganti rusak engko diopeni dirawat muni Allah. Allah. Allah esi
koma wujud bondo gaduan. Lho kuwi kabeh lah mulane dibalekke kabeh kuwi kabeh kagungane Gusti lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Kagungane Allah barang ning langit barang bumi kabeh kagungane Gusti Allah. Ngoten nggih, balekke nggih. Aja rumangsa duwe. Kabeh kuwi kabeh kagungane Gusti Allah. Aja rumangsa sugih. Kuwi kabeh bondo kabeh kagungane Gusti Allah. Lah kula duwe apa kowe ora duwe apa-apa. Lahir procot wuduh. Pun jelase bentang kecekel. Bentang ora duwe apa-apa niku lho. Bentang kecekel nek ora duwe apa-apa. Nalikane kula njandreng lahir. Kula njandreng lahir Yai. Duwe apa? Weruh apa? Krasa apa? Balik lono kuwi ya ora duwe apa-apa. Lah saiki kok duwe ndeke sapa duwe? Kuwi kabeh kagungane Gusti. Lahir procot karek nemu kok terus diaku ndekku. Lha. Rong tau gawe ngaku-ngaku pentung karo Israil kapok ngono. Nggih. Nggih ora duwe kok ngaku-ngaku ndekku iki ndeke sapa. Lahir procot lan duwe apa-apa ndekku. Lha. Ah itu setan kabeh dadi iblis ngono malih. Nah, ngoten nggih. Aja nggih. Aja ndaku-ndaku ndekku nggih. Kuwi kabeh kagungane Gusti Allah. Allah isi mandekku ya ndekku ning ndeke dhewe aja ngrangsang darbe liyan. Ngoten nggih. Mboten gathuk nggih. Mboten gathuk nggih di bagian dhewe-dhewe nggih. Muga berkah. Amin. Ridane Gusti. Ampun ya. Bismillahirrahmanirrahim.